Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 11. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin futuhal 'arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pun saat menika halaman 11 Baris 5. baris kelima. Nggih. Halaman 11 baris kelima. 5 ya. Halaman 11 baris kelima. Al-ahdatsu isnani. Monggo nanti saya baca terus ditirukan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ahdatsu Al-ahdatsu utawi pira-pira hadas iku iku isnani ana loro suwiji iku asgharu hadas cilik wa akbaru lan hadas gede fal asgharu mongko utawi hadas cilik iku ma barang aujaba kang majibake apa ma al wudu'a ing wudu wal akbaru utawi hadas gede iku ma barang aujaba kang majibake apa ma al husla ing adus. Ditirukan ya dawan adus. Bismillahirrahmanirrahim. Niki terusane kolom ini lanjutan dari fasal utawa bab yang menerangkan syarat-syarat sahnya sholat. Nah, yang sekarang yang kita bahas niku masalah pertama niki hadas. Nggih. Teng mriki disebutaken bahwa hadas niku ada dua macam. Wonten pinten? Dua. Ada yang namanya hadas kecil dan hadas Besar. Bukan najis ya, hadas. Benten nggih antara hadas dengan najis. Hadas kecil dan hadas besar. Napa bentene hadas kecil dan hadas besar? Ciri-ciri ini ngerti apa? Bedone hadas kecil dengan hadas besar. Ngaruh. Hadas kecil niku hadas yang mewajibkan seseorang untuk wudu. Napa? Wudu. Cara menghilangkan hadas kecil itu caranya dengan wudu. Kalau hadas besar itu mewajibkan mandi besar. Nah, kalau yang hadas
kecil itu wajib wudu, lek hadas besar niku wajib mandi. Terus niku mawon. Nah, makanya kalau diperdalam hadas kecil niku napa mawon? Nggih, salah setunggalnya napa hadas kecil niku? Pipis, ngentut, turu, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in dan lain sebagainya. Misalnya adik-adik mari wudu kok kemudian ngentut, nah itu namanya hadas kecil. Nah rekate sembahyang krana tas niku ngentut, maka harus wudu lagi. Utawa wong lanang sing wis gedhe bersenggolan kulitnya dengan perempuan yang lain, itu hadas kecil yang mewajibkan untuk wudu. Kalau hadas besar yang mewajibkan mandi niku contohnya napa? Nek cilik-cilik ra tak paham. Cilik-cilik repot tak contohnya nggih. Hubungan antara bapak ibu sampean. Nah niku kok ada sesuatu maka mewajibkan mandi. Terus wonten malih niki adus dhewe apa didusi? Kan ngoten nggih. Adus dhewe apa didusi? Kalau orangnya masih hidup ya adus dhewe. Kalau masih hidup ya mandi sendiri. Lho Pak, apa enek sing mati? Nah niku benten. Orang mati niku kan kudu didusi. Maka ya tetep bukan adus dhewe rek wong mati nggih. Didusi. Nah, untuk menghilangkan niku mau nggih tetep ghusl niku mau adus. Rek sing urip ya adus dhewe, rek wis mati nggih didusi. Nggih mboten saged adus dhewe. Niku masalah hadas. Bapak, biasanya wonten renyang kula sing ngentut, bersenggolan dan lain sebagainya kok mboten wudu. Nggih niku pendapat yang lain. Monggo mawon. Nggih. Monggo mawon. Pun sak lajengipun wonten pertanyaan iki. Betul. Pun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-awratu utawi pira-pira aurat iku arbaun ono papat auratur rajuli yaiku utawi aurate wong lanang mutlakon halin mutlak wal amati lan aurate wadon amah fis sholati ing dalam salat iku ma barang bainas surrati kan tetep ing dalam antarane udel warrubati lan dengkul wa auratul hurrati utawi aurate wadon merdeka fis sholati ing dalam salat iku jami'u badaniha sekabehane badane surah ma rupane badan siwal wajhi sakliyane wajah wal kafaini lan epek-epek loro niku wajah kula arteni wajah ya soalnya rek rai koyo ya mboten tek pantes sakliyane rai ngoten iki bahasane kitab ya ngoten niku wa auratul hurrati utawi aurate wadon merdeka wal amati lan wadon amah indal ajanibi ing dalem sandinge pira-pira wong lanang
dalem sandinge pira-pira wong lanang iku jami'ul badani iku jami'ul badani sekabehane badan sekabehane badan wa inda maharimihima wa indal maharimihima lan ing dalem sandinge pira-pira mahrame hurrah lan amah lan ing dalem sandinge pira-pira mahrame hurrah lan amah wan nisa'i wan lan nisa'i pira-pira wadon lan pira-pira wadon iku ma barang iku ma barang baina surati baina kang surati tetep ing dalem antarane udel kang tetep ing dalem antarane udel warubati warubati lan dengkul lan dengkul. Ayo cilik-cilik iki di rumahne ya. Wong sik cilik. Niki nerane napa tentang Aurat. Nah, niki fikih nggih. Kita ngaji fikih, nggih fikih ngeten niki. Nggih keras, nggih kaku, nggih saklek ngeten niki. Nah, mangke jelas kathah perdebatan, kathah perbedaan. Nah, pun maca ngeten niki pun rati repot. Setunggal masalah aurat nggih teng mriki dibagi menjadi 4. Sing pertama aurate wong lanang kados kula lan panjenengan iki yang laki-laki plus amah. Amah niku napa? Budak perempuan. Amah niku. Cuman sak menika pertanyaane wonten napa boten budak sakniki? Tasih wonten nggih? Mboten wonten. Saya mboten. Nah niku. Makane masalah budak niku kok kadose pun mboten ndak usah dibahas lah ngoten istilahnya. Karena sekarang di dunia internasional niku pun menghapus perbudakan. Tapi nggih tetep mawon beberapa negara niku malah nganggep pembantu niku kados budak. Iku malah nggih kanca-kanca piyambak model niku. Pembantu TKW, TKI malah dianggap sebagai budak. Napa betene budak perempuan atau perempuan yang bukan budak? Nggih kalau budak perempuan itu andekan digauli mboten napa-napa oleh si majikan yang laki. Nah sampai ngoten niku senian. Zaman senian. Nek sakniki kadosipun mboten enten masalah budak. Nah kalau pembantu, sanes budak. Ya, semenjak adanya Islam, bukan hanya orang Barat mawon gitu. Semenjak adanya Islam, niku pun dihapus yang namanya perbudakan. Makanya Islam niku salah satu yang membuat orang-orang di luar Islam terkesima, terpesona niku karena di dalam Islam tidak ada seterata. Tidak ada istilah antara budak dengan tuannya. Sebelum adanya Islam nggih moro-moro ya tuku budak. Semoro nggih ngoten niku. Kadang tuku berapa real atau dirham atau berapa dinar. Makanya niku niki sebenarnya Islam itu pun sangat sae pun. Makanya kula niki KTP ini Bali kula. KTP ini Bali. Niku beberapa tiang Bali niku kepencut yang Bali yang Hindu loh ya. Niku kepencut mlebet Islam karena di Islam tidak ada strata. Teng Bali niku lah tasih wonten anu nggih, kasta nggih. Tasih wonten kasta. Wonten Brahma, wonten Sudra, wonten Waisya, ngoten niku. Napa malih masalah warisan. Wah, sing lanang jor-joran, sing wedok entek-entekan. Nah, beberapa kula niki nggih kadang dicurhati tetangga kanan kiri yang Bali. Mereka niku sebenarnya iri dengan tiang Islam. Tapi rek ngarani mboten tiang Islam, nak Jawa. Arek Jawa. Jadi anggapane orang Hindu niku wong Bali niku rek Jawa mesti Islam, rek Islam rata-rata wong Jawa. Niku rek ngarani kula nak Jawa. Nak Jawa. Enak ya jadi nak Jawa. Jadi enggak ada perbedaan. Nah, makanya salah satu syiar sing lumayan gampang menurut kula untuk membuat orang masuk Islam itu salah satunya menikahi orang
Hindu niku wau yang perempuan niku mesti kali bapak ibuke dicul. Dicul niku mbung pokoke melu sing lanang. Karena perempuan dalam tataran Hindu tidak mendapatkan apa? Warisan. Jadi kata beberapa derek-derek kula niku Sima nikah dengan orang sana, ya sebelum Sima sudah syahadat dulu. Dan orang tua ini biasa mawon. Ya udah bawa aja karena perempuan. Nah, kehadiran Islam dari zaman dahulu itu salah satunya menghapus perbudakan. Nah, semerap sak niki napa tasik wonten nggih. Kangosipun boten enten. Nah niki kalau kita bahas antara auratnya laki-laki dengan auratnya perempuan yang budak perempuan, nah niki pun kita bahas laki-laki mawon karena budak pun boten enten. Nah niki rek lanang, halo, ada di secara mutlak ketika sholat itu baik surah war rubah antara udel sampai dengkul. Nah niku. Nah niki kula terangke kedhi. Mangkane niku niki ukuran minimalis. Ukuran yang paling terkecil, paling pendek. Makane kok menawi nggih, kok menawi wonten kudu modele kudu sarungan, kudu klambenan, kudu apa iki jaketan jubah niku mboten wajib mboten. Sing wajib niku sing penting nutup aurat. Sing penting niku. Malah senian niku wonten setunggale riwayat niku sahabat. Berarti sahabat niku orang yang sezaman dengan Nabi dan pernah bertemu dengan Nabi. Niku salat itu dengan melepas napa nggih imamah napa istilahnya inget di kepala nggih lah niki dilepas ya jubahe kan biasanya jubah niku wonten kali ada yang di dalam ada yang di luar wonten di selerek niku ini anda niku dilepas terus beberapa tabiin itu berarti generasi setelah sahabat niku tanda sampean kok salate ngono padahal Nabi niku padahal kudune kan gawe imamah, gawe jubah, gawe ngeten iki. Halo, Nah, terus dijawab kalian sahabat niku wau kalau Nabi itu mewajibkan harus memakai imamah, harus memakai sarung, jubah dan sebagainya. Bagaimana kemudian orang-orang yang tidak mampu membeli jubah, tidak mampu membeli imamah dan lain sebagainya. Jangankan saya sebagai sahabat Nabi, pamane Nabi yang namanya Hamzah, pamane Nabi yang namanya Hamzah, niku pas sedo niku, nopo lawon niku, kain gawe kafan itu, kain kafan ini niku, sing sirahe ditutup, sukune ketinggal, kakinya kelihatan, sikile yang ditutup, kepalanya kelihatan sampai wonten niku. Nah kalau kemudian kudu nutup kabeh, lah sing gak mampu bagaimana? Makanya niki saya Islam bahwa yang menjadi patokan itu minimal terkecil niku wau baina surah warubah. Rek kudu saya kudu nutup kabeh ngeten iki ya kerepotan. Makanya mbah kula senian rek teng Saben niku wis napa Pak nggih? Beto sarung ngoten niku mawon nggih. Beto sarung ngoten niku mawon wis pokoke kadang dibuntel apa di sarungnya sampai dadahe niki mawon. Niku lho senian nggih sanksi, mosok sembahyang ning kutu ngono niku. Ya ternyata emang minimalnya ngoten niku. Ya tetap saja sah. Karena ukuran minimalis. Kalau Islam niku gawe ukuran maksimal paling dhuwur, wah niki kan beneran yang sing sah mangke kudu awas sembarang kali. Tadi ku, niki pas sholat. Sing nomor kali nek aurate kula per kula jentang berarti riyin niku nek misale budak bertelanjang dada iki sah. Nggih yang perempuan. Makanya wonten sing teng mriki wa auratul qurra wal ammah indal ajanib
bagi orang lain ya, jami'u badaniha wa inda maharimi wa nisa baina surah wa rubah. Mboten teng niki sing pertama. Oh, sing pertama. Budak niku mboten kalau jadi urut yang di amahnya di situ budak perempuan ketika sholat mawon. nggih, maksudnya salat niku bertelanjang dada berarti sah. Sah mriki. Karena hukumnya sama dengan laki-laki merdeka. Amah. Karena hukumnya dia bisa di istilahnya kalau dinikah ya kalau orang punya budak itu mau diapakan ya gitu seperti laki-laki gitu. Nah ini kita nih bikin gitu. Tapi saat ini kan buatan ada budak. Nah ini makanya kemudian di stop permasalahan tentang perbudakan. Niki fi sholah gitu. Sanes fi laisa fi khariji sholah, laisa fi khariji sholah jami'u badaniha seluruh badannya. Tapi ketika kurrohnya amahnya tadi itu sholat, nah itu gini tadi teksnya kasih bagus saja gitu tadi sarannya Safinah ya ini mungkin gimana itu saya bayangkan gitu. Tapi menurut ulang tidak perlu diperdalam, tidak perlu diperdebatkan karena hari ini sudah tidak ada istilah perbudakan. Bukan hanya hari ini, pokoknya mundur Islam itu semenjak datangnya Islam pun dihapus sistem perbudakan. Kenapa dulu kok wonten ama-ama yang tadi? Karena selama Islam datang tapi tasik wonten perbudakan. Tapi setelah itu pun mboten enten. Saniki yo mboten enten lah. Saniki mboten usah dingeneni yo malah akeh sing mudah-mudah barang. Jadi kuwi. Nomor kali wa auratul hurrati fi shalat. Iki ibu-ibu nggih. Aurate tiyang wadon sing merdeka dalam salat niku jami'u badaniha seluruh badannya kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Halo Bu. Nggih. Wajah niki kula ane kedhi nggih. Niki janggut niki lho. Janggut niku kedah ketutup nggih. Jadi janggut apa janggut nggih janggut niku kedah ketutup. Jenengan tingali teng gambar-gambar niku wonten. Jadi mboten di belakangnya janggut atau mboten di bawahnya janggut ngeten iki. Jadi ya kalau bisa mungkin agak menutup sedikit biar enggak lepas. Kalau kepres ngeten iki kemungkinan lepas kalau karetnya mboten kuat. Nah ini wajah. Jadi yang dimaksud wajah niku nggih wajahnya depan ini. Kalau yang belakang ini sudah bukan wajah. Ngoten untuk perempuan. Terus epek-epek kedua telapak tangan. Kalau kharijah shalah ya seluruhnya. Nah niki rek mazhab Syafi'i niku nggih. Mazhab Syafi'i kados teng Indonesia niki lak kata Syafi'iyah nggih. Niku malah wajah niku termasuk aurat asline. Kula lan jenengan iki yang malam iki asline nggih model Syafi'i cuman mboten full Syafi'i kalau masalah aurat. Kudune rawe dhewe Syafi'i niku nggih. Iku ya wajah niku aurat. Rawe dhewe setengah Syafi'i setengah Maliki. Ketika sholat kalau Syafi'i ana tambahane rek subuh ngoten niku. Ya ana kunute. Tapi pas masalah aurat kita mboten tumut sing niku wau. Padahal wajah ini termasuk aurat menurut Mazhab Syafi'i niku. Tapi nggih nyebut biasa. Aslinya nggih menutup aurat itu kewajiban perempuan. Terus awake dhewe ngilok misalnya menyala-nyalakan perempuan yang tidak menutup aurat. Itu aslinya nggih bukan seperti itu. Jadi dia kewajibannya menutup aurat. Kewajiban kita sebagai laki-laki tidak bisa melihat. Yes ngono iku. Jadi rene wong gak nutup aurat dia yang dosa. Tapi kalau kita ikut melihatnya kita juga ikut dosa. Jadi ya wis itu sih. Di sholat. Saya ibu-ibu pun paham. Tapi
Tapi biasanya sing wajah niku. Nggih, sing wajah. Terus epek-epek niku biasanya teng mukenah niku wonten tali niku. Nah, tali niku wonten niku ben boten merusut tengandap wonten niku. Wis perempuan iki sepanjang repot. Salam itu rada angel dan ribet. Ini sing merdeka dan ibu-ibu temen ini yang merdeka kabeh. Nomor 3, wa auratul hurrati wal amma. Aurate wong wadon sing merdeka atau perempuan budak perempuan di sisi indal ajalin di sisi laki-laki yang lain berarti yang bukan mahromnya. Mukrim, mukrim itu dia ihram. Sampeyan mukrim, sanes mukrim. Istilahnya mahram. Jadi sampeyan duduk mukrimku. Itu mukrim itu orang sing ihram. Tapi wis kadung kulinan. Kulinan itu. Wis kuli wis panggah enak mukrim ae. Asline mahram. Di sisi orang lain yang bukan mahramnya jami'ul badani. Seluruh badan. Seluruh badan, jadi berarti wajah ikut, telapak tangan ikut. Makanya istilahnya mboten usah geding-geding sangat lah, misalnya ada orang yang sampai menutup itu. Ya itu mungkin secara syariat Syafi'i tapi mboten itu secara namanya yang lain. Sebenarnya asli nggih nonton niku jamiul badan, seluruh badan. Tapi datang mriki kok Anggota lagi, teng lingkungan mriki para berebut ngono niku. Mari ngaji niki para-para benjing kuku kain 3 meter ngoten niku. Bulet-bulete sampai gak ketok kabeh, wajahe gak ketok, sikile gak ketok, tangane gak ketok. Niki kan tangga-tangga nggih. Iki aliran listrik aliran air iki. Rada anu. Iya. Tapi ya fikih ngoten. Fikih ngoten. Modal pertanyaan gitu. Kalau kadang kalau mikir, kalau nek niku tinggi, terus pripun nek nyambet damel. Lagi misalnya tandur wis perusahaan dodol. Nah niki pun fikih niki karena berkembang ya. Panen kan yang kata kan tiang jalere wonten niki. Niki karena kita niki kan orang Indonesia dan kita ini diharuskan untuk bermadhab dan madhab yang masyhur itu wonten sekawan dan 4 madhab itu kan berkembang sesuai dengan zamannya masing-masing. Mulai 4 madhab. Nah setiap madhab yang berkembang itu menyesuaikan dengan kondisi di negaranya. Jadi misalnya Maliki model ngeten iki, Syafi'i model ngeten iki. Karena perkembangan daerah, negara, wilayah waktu itu modelnya seperti itu, atau situasi dan kondisinya memang mengharuskan seperti itu. Nah kita yang ala Indonesia ini menyesuaikan, mengikuti tradisi, mengikuti situasi yang berbeda. Fikih tadi kudune ngoten niku. Andai kan tidak seperti itu orang tidak masuk dalam kabair lah, tidak termasuk dalam dosa besar. Kok pernah pertanyaan, lho Pak, iki rek wong wedok merdeka kudu kabeh badan. Lah kuwi bunyai priye? Ya kan angel nggih, padahal bunyai nggih gawane nggih Pak Yai. Tidak hanya paham kitab yang tipis seperti ini sampai setebal-tebal itu. Dan jelas lebih paham. Nah, nopo mboten mengamalkan ilmune. Nah, ngoten itu kan repot. Kalau nggih ngambil tengah-tengah yang jelas mereka lebih paham daripada kita. Dan itu diambil untuk kemaslahatan masyarakat. Artinya dianggap bukan sebagai kewajiban yang mutlak harus seperti itu. Tetap ada diskusi, ada tawaran, misalnya dari sisi budaya, dari sisi sosial. Nah, itu tetap ada diskusi. Modelnya konten itu persis kayak ini kan tengah Arab semuanya.
Ya andaikan seperti itu nggih monggo mawon. Andaikan tidak seperti itu nggih monggo mawon. Dan yang dua sisi itu, satu tidak saling menyalahkan yang lain. Kusuk bubut nyala-nyalane sing boten rukun. Sampai curiga nyalah-nyalane sampai boten komunikasi interaksi pada yang lain. Dia tetap interaksi sesuai dengan porsinya masing-masing. Nah, kalau perempuan yang merdeka dan budak perempuan di sisi mahramnya atau di sisi perempuan yang lain itu baina surah warubah. Niki nggih tetep wonten batasan. Wong wedok ketemu wong wedok, ngoten lho nggih. Utawa wong lanang ketemu wong lanang. Nggih niku wae baina surah warubah. Wong wedok nggih sami baina surah warubah. Tapi kan mboten umum nggih. Wong wedok wonten mboten umum. Apa ini hanya mungkin di ruang tertutup biasa? Saya bayangin dari dulu aja ini pikiran pulau itu, oh ini paling berkumpul di ruang tertutup. Nggih, kalau yang sing niki wau ya terakhir. Orimiha wanisa ama baina surah warban itu. Oh nggih, kalau yang ini di ruang tertutup yang perempuan. Kalau di apalagi sendiri jenengan ngampun kudu blejet mboten napa-napa. Malah menjadi titik auratan nggih niku jenengan mawon. Kalau sendiri. Tapi berdua nggih baina surah warubah. Masih orang wedok koyo nggih betul. Nggih teng Kasifah dia diterangkan kalau dia itu di ruang dengan nisa itu ya hanya dia dengan perempuan yang lain, perempuan dengan perempuan. Ya fi makanin muglaq di tempat yang tertutup. Ojo diarani perempuan dengan perempuan moro mlaku bareng ya mboten. Kalau niku kan kadang mungkin bener ya. Fikih itu memang ada kaitannya, penerapan fikih itu ada kaitannya dengan budaya ya. Nggak usah melaku-melaku lah. Di masyarakat kita kan kadang ibu-ibu itu berkumpul di depan rumah, di teras lah kadang ya, tetangga-tetangga. Paling cuma 2-3, kadang nongol lah ya. Gas gitu. Nek kayak gini di ruang terbuka lagi. Di ruang terbuka ya seakan soalnya ini kan kaos buatan wanita loh. Untuk zaman surah warubah ini. Zaman kaos ini kan buatan wanita loh. Dan brena ya, supaya guru saya pakai baca kitab kuning kita kan ngerti no. Teng sarai ini di ruangan tertutup. Bahkan untuk laki-laki atau perempuan itu ketika di ruang tertutup sendirian, kalau dulu istilahnya gelap lah, gelap itu niku mawon yang menjadi aurat. Bahkan ketika sholat tidak punya baju, entek-entekan baju ini najis, mau kemalingan TKB, banjiran, di subuhnya kata entek, lagi jenengan mlebet kamar piyambak, nggih mboten napa ndamel kampes mawon niku nggih sah. Pokoknya dipateni lampune ojo padang jinglan ngoten niku. Nggih tetep dalam fikih niku wonten solusi. Artinya solusi itu menjadi daya tawar. Menjadi daya tawar. Kalau tidak seperti ini ya bolehlah seperti ini. Bisa lagi diturunkan napa niki kelasnya. Nah, ini yang high class. Modelnya ngoten iki. Nggih di enteng-enteng iki mau. Nah, kurang lebih ngoten iki masalah Allah. Tapi rek kula lanjenengan mempraktekkan iki teng Indonesia, wah ora umum. Ora umum niki. Jelas. Jumatan sarungan tok ngono ya. Padahal kisah ya. Kisah. Jumatan Baina surah warubah. Nggih. Kulo niku kadang nggih ningali ada sisi kepantasan dalam beribadah. Pantes wong ibadah ngadep ke pangeran iku lak wonten nggih. Nah niku berarti di luar fikih. Dalam tataran tasawuf itu wonten keindahan. Amunten nggih. Misale tiyang niku gawe kaos celana training.
Dan menutup aurat niku salate jelas sah. Gawe kaos terus apa jenenge iki celanane training. Sah nomor. Sah menutup aurat. Tapi nek moro dhewe dadi khotib gawe kaos terus trainingan. Niku secara fikih lah sah nggih. Wong dhewe nutup aurat. Tapi lah mboten masa ana khotib gawe kaos training. Mari goes-goes. Goes-goes Mari goes. Terus ada jadwal khotib boleh mulai telat. Itu kan tandingan kaosan. Kalau nggih kadang malah saya mbah-mbah dia kata jenengan ngene. Mbah-mbah senian niku ngapunten. Senajan wangsul saking sabil, pulang dari sawah ngoten niku. Cik nyempatke andus, cik nyempatke gawe lambi kopo ngoten niku. Ora sembahyang zuhur terus sembahyang asar. Sok niki kathah teng ngajeng-ngajeng ngene iki gawe kaos terus keriningan. Yo apik, yo sah. Ngoten niku maksudnya. Kok mboten teh pas ngoten niku. Ya semangat ibadahnya semangat, tapi kok pas sembahyang kok trainingan. Atau selain lagi, mari bal-balan ngoten niku. Kelambine kecut, keringetan, ngurus sembahyang. Lah-lah iki kasih pantes mawon. Iki pun ageng. Ya secara fikih sah, bisa. Tapi secara sosial kados mboten teh pantes. Mosok khotib gawe training. Anu situ katanya orang muda. Aku trainingan. Jadi ada sisi kepantasan. Ada sisi kepantasan. Nggih pantese kula lan jenengan ngeten iki yang kampung nggih salat nggih ngoten niku, ngaji nggih ngoten niku pun biasa mawon. Maka dalam berpakaian sehari-hari nggih biasa mawon. Biasa mawon. Kiai-kiai gede yang alim ngoten niku ngasuh-ngasuh nggih sesuai dengan porsinya. Karena nanti yang membahayakan dalam agama niku tiang jahil karena kelambine niku wah-wah ngoten niku diarani alim. Mboten saged napa-napa karena bajunya wah. Kalau ngomong sekitar dianggap alim. Akhirnya ngomong sekitar jalur fatwa jalur dawuh padahal bukan ahli agama. Nah itu malah menjerumuskan. Jadi biasa di potongannya biasa. Di Indonesia sekitar ikilah kados jenengan di sarungan, di apa kabihen, babi koko pun biasa, bayi batik pun biasa. Ribuan? Ngali makan. Mungkin jenengan biasanya tukang, biasanya laden, krono niku ten Arab baru jumpa aku mudah lulu. Pas ngecor gawe ya, kan mboten tepat. Ya ngecore nggih celana training celana cekak. Pas banget. Sesuai dengan kondisi dan situasi. Iki masalah Allah. Nggih ngoten iku lah. Katosipun cekak. Kurang 12 menit. Monggo sing ditanglet-tanglet menawi wonten sing didiskusikan bersama. Monggo Pak. Masalah butuh. Onje. Sendirian di kamar mandi, sendirian telanjang kalau mungkin tidak apa-apa ya. Telanjang. Iya, tapi sendirian di kamar mandi. Kalau dalam tataran wudu wonten sing arani makruh. Nggih, karena membaca kalimat-kalimat thayyibah. Ada asma Allah kemudian. Lebih baik ya. Lebih baik tidak bertelanjang full, maupun anduan. Tapi yang jelas boten membatalkan. Soalnya kadang adus terus sekalian. Kadang kan misalnya teng perumahan, misalnya ada trio teng perumahan, itu kan kamar mandinya namung setunggal. Sebetulnya kadang sewu nonton tempat wudu kan. Biasanya kan misalnya rumah kerannya itu teng kerane. Misalnya kayak rumah tipe 36 kan cuma 2 kamar, 1 kamar mandi. Kan kadang buat nonton keran khusus untuk wudu.
misalnya terus saya mandi, Nggih. ya kan, Nggih. wudu, habis sholat, terus sekalian wudu. Mboten andukan. Botan kan. Niku wonten. Dan ini kita katakan kadang-kadang Nggih, niku wonten sing ngarani makruh karena kita membaca kalimat-kalimat thayyibah. Nggih, karena kita menyengaja untuk berbuat baik maka berawal atau diawali dengan yang paling baik atau paling pantas. Tapi sing jelas boten membatalkan wudu. Andaikan iku misalnya kok waktunya mepet sangat, kalau jenengan harus andukan dulu, ngambil anduk dulu, langsung niku mawon karena mepet. Nah terus niki misalnya wonten griya niku model. Nah niki rada penting sih. Tipe 36, 2 kamar, 1 kamar mandi yang tidak ada keran khusus untuk wudu. Jedinge lah alit, bukan kamar mandinya. Jeding napa? Kolam bak itu anjenengan kalau mengikuti mazhab model niki, mazhab Syafi'i ngeten niki mboten sah wudu langsung teng bak niku wau. Kedah melalui keran. Kenapa harus keran? Karena airnya mengalir. Kados teng masjid ngeten iki malah sae. Senajan sak botol tapi mengalir. Itu lebih pas daripada sak timbo 100 liter tapi mboten. Berarti kudu pripun niku? Nggih, rata-rata wonten keran iku diparingi selang mawon. Dicepi selang, Misalnya gem cibung niku mboten sah. Secara Syafi'i lho nggih. Nek kula jenengan tumpun Syafi'i mboten sah. Nah, teng mriki napa mboten enten. Nah niku sing sering napa nggih? Nggih, soalnya kan Kelewatan. rata-rata griya perumahan Nggih, semerap. kamar mandinya kan paling Nggih. 1,5 Nggih. kali 2 gitu loh. Rek teng fikih niki niku kalau ukuran kamar mandi 60 kali 60 kali 60 niku rumus volume. Rumus volume niku panjang kali lebar kali tinggi. Ketemulah 216.000 mm. Niku rek disentikan 60 cm kali 60 cm kali 60 cm. Ketemulah 216 liter. Itu menurut mazhab niki, kitab niki. Jadi kurang lebih bagi niku jenengan ukur panjang kali lebar kali tinggi. Itu rumus volume. Nah, misalnya kok alit, misalnya bak cili utawa ngene cilik, kula saranaken panjenengan tumbas selang. Kersane mangke mengalir dadi dari keran dengan pepetaken ngeten iki. Kok misalnya kalau wingi ngoten niku nggih mboten napa-napa. Wong pancen mboten. Kula niku katane alit niku kadang pakai alit terus motor selang dicibuk ini. Soalnya dicibuk. Nah, dicibuk ngeten. Kemuk. Nek dicibuk niki wonten nggih model ini lagi rada sorong ya. Air yang tidak boleh digunakan untuk bersuci artinya berarti suci dan mensucikan. Niku setunggal air yang asli itu suci mensucikan. Yang kedua air mustakmal. Air mustakmal itu air yang pernah dipakai. Nah, air yang pernah dipakai niku contohnya niki krana timbone alit dengan napa? Cibuk terus digoyangaken teng wajah utawa teng tangan. Nah, pas jenengan nyibuk malih niki lak tasih wonten bekas air terus netes ke timba yang kecil niku wau. Nah, air yang terkena tetesan bekas mensucikan ini dinamakan mustakmal. Nah, maka air ini tidak bisa mensucikan. Loh, tapi suci jenengan minum saged, jenengan jangan nggih saged. Tapi tidak bisa mensucikan karena mustakmal sudah dipakai. Rek kula teng griya nggih, karena nggih griyane alit niku kula tumbas teng Bali nggih. Tumbas timbo alit ngoten terus kula bolongi. Kula kei kayu napa sandal ngoten. Jadi senajan iki hanya mungkin 25 liter napa hanya 10 liter tapi dia ngalir dan tidak kecipratan. Dan itu malah sah. Atau niku mungkin jenengan sampai akan nggih. Niku kalau kita memang mengikuti model yang ini. Berarti misalnya itu kan kadang bekas cat gitu, kaleng cat lah ya, kaleng cat itu kan mesti bolongi, dan itu malah sah. sah. Dia kan di atas, Iya. ojo tengah ada di atas dibolongi.
malasan. Jenengan isi kayak penuh. Malah kula niku nek biasa niku bepergian atau kepepet itu akuan itu kula bolongi. Lho, tutupin itu kula bolongi. Nah, terus bojoku ya takon nyemprot ngoten niku. Nah, ini malasan. Senajan hanya tidak liter itu, 15 liter paling. Mili malah 660. Nggih, 500 mili 400. Paling malasan karena kita bekas air yang kita buat untuk wudhu tidak sampai masuk ke botol semua. Nggih turun. Kados sing dipraktekne Habib Umar Yaman itu. Ceret santri ini digenggen nama. Nah, Turakan. ceret kan alit. Tapi tetap sah karena mboten nyiprat ceret itu. Terus makin jenengan hitung ya 60 kali itu. Makanya sing saya itu jadi wong biyen. Tapi nek misale ukurannya 60 kali 60 ngagem cipuk saged. Rek ngepres nggih dikurangi 10 liter sudah habis nih. Sudah berkurang dari 216. Misalnya dikurangi sak cipuk misalnya berapa mil? Di amannya berarti tetap kados niku ngene mboten ngagem selang nggih. Ngagem ember dibolongi mawon. Amannya niku enggak. Sekarang mau dikit Yang lebih bisa ya. berikut kalau 1 meter lebih monggo jenengan biru-biru ning malih mboten napa. Kados teng jeding pondok-pondok niku lho. nggih. Panjang ini iya santri yo sakmono katahe nggih. Masih yo nyemplung nggih. Nah terus halo niku juga selain wudu niku wae titik nggih. Selain wudu panjenengan misale ngapunten hadas besar. Junub utawa ahli berhubungan. Niku rek napa? Jedenge alit. Niku jenengan siram. Kan jelas biru-biru niku nyiprat. Itu asline nggih mustakmal ngono. Makane sing paling sae, paling selamat niku menurut kula nggih jenengan tumbas selang, dijepne ning keran terus aduse niku ning planjuran yang dari selang niku mau. Niku sae. Jadi niat mawe terus oleh akbari niku sah. Tapi ora jedine alit, timbone alit. Nah iki wis gak syarat aja mboten terpenuhi lho nggih syarat niku. Bukan rukun. Syarat itu sesuatu yang harus terpenuhi sebelum melakukan itu. Tapi nek rukun terpenuhi ketika melakukan itu. Dan syaratnya mboten terpenuhi lho. Nah iki lagi bahaya Pak. Kadang ngapunten kata tiang itu bersemangat dalam beribadah, tapi mboten menghargai ilmu ibadah. Nah, itu kita bahaya. Nah, kalau mengikuti mazhab Syafi'i ala Indonesia, sing paling aman ngoten niku. Karena awake dhewe kadung Syafi'i, jarene rek senggolan lanang wedok batal. Ya berarti Syafi'i. Nek sobo jarene kono, ya berarti tapi nah saiki masalah niki napa masalah fikih, masalah hadas, terus najis, masalah wudu, masalah adus, ya berarti kudu melu Syafi'i. Iku setengah melu Maliki, ya berasal. Berarti ini golongan apa? Ribut? Betul nakal. Kalau mengikut Syafi'i, kering basah betul nakal. Enggak betul nakal. Kulit yang dimaksud kulit itu enggak kulit. Sing boten batal niku Pak nggih. Misale apa ning moning jenengan napa ning moning. Rambutnya jenengan panjang, rambut istri jenengan panjang terus saking kangane karo bojo tapi wis kadung wudu. Senggol-senggolan rambut plak itu mboten batal. Bersentuhan rambut mboten batal. Nomor kali kuku kalau kuku lanang ambek kuku wedok. Nah, kados kula ngeten iki panjang. Terus saking kanan ini bojo pengen gembok kukune niku mboten batal. Gigi dengan gigi niku mboten batal. Makanya sing ditemoni niku basah. Basah niku kulit. Ini semuanya. Semua kulit. Bukan tulang, kulit. Nah, ini termasuk tulang, gigi termasuk tulang. Nah, rambut itu termasuk. Tidak bersentuhan. Makanya nek demok rambut itu wong itu mboten batal. Ribut. Kulo iki isi kepikiran sing niku wau, soalnya kan di beberapa kali ngalami. Misale dolan tek kanca kan. Sing sering kulo temui mesti teng rumah. Kadang kan pancen rumah alit, jadinya di
Mboten. Sing paling memang misalnya negara tiyang nggih, kan boten disediakan selang. Nek kula biasane niku nyibuk lho. Niku wis tak ewangi nyibuk, tak belan-belani nyibuk. Jadi nyibuk teng keran niku terus itu selalu sampai karena kula nggih ngertos bumi, soalnya nek ning timbok utawa ning jeding Nek wudu niku berarti nggih aman ngaten niku. nggih malah saya ngeten iki sambel cebok tapi langsung teng keran. Nggih. Soalnya kula niku hidup Pak. Nah niku wau. Nek nyebut nggih mboten angsal. Timbone alit, jedinge alit mboten angsal. Karena wis kadung gawe dhewe melu Syafi'i. Sembayange Syafi'i, masalah hadas bersentuhan ke Syafi'i. Puasa haji yaitu Syafi'i, maka nggih sedaya lini nggih ikut Syafi'i. Ngoten niku nggih, sale mangke wonten yoga-yogane nggih dikandani misale ana sing wedok sing wis head, "Nduk, gak sah nduk, nek gak gawe pelancuran, nek gak gawe selang, nek gak meluncur." Lah aku piye, Pak? Ya padha tas ngene wis ayo kan. Makanya jadi pondok itu, jadi pondok itu alit asline, alit sampeyan. Tapi teng jero ning ngeten iki dikai apa namanya selang paralon. Jadi teng kamar mriki teng kamar iki alit tapi wonten selang. Selang iki bolong, tembus. Makane ukurane misalnya iki entek ngono ya entek. Jadi selang, terus selang. Nah, itu untuk mensiasati biar air itu tetap dalam ukuran banyak. Minimal 216 liter. Kalau secara ukuran minim 60. Tapi nek jedinge perumahan sakniki sekali. Alit-alit. Niku nggih, monggo kita perbaiki malih lah. Ya alhamdulillah wonten kene iki sedikit banyak nambah itu. Artinya sing salah nggih salah. Ya jenenge mboten semerang iki mboten enten hukum. Jenenge wong mboten semerang. Ini mboten enten hukum. Pak aku biyen ini karo yo wis. Salafa itu yang setelah berlalu ya sudah. Makanya pentingnya yang sinau yang ini. Yang paling bahaya itu wis ngerti gak dilakoni lagi itu kan. Nek gak ngerti gak nglakoni, mboten keterapan hukum. Mboten keterapan. Mane wong gedhe niku wejo. Nah besok kali cuma Gus Wargo wong gedhe. Soale dhek gak kena hukum. Mboten mawon nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.